Kawan saking Raramba duk nalika amedharaken wujuding pangendikan pawiwahan sabda budaya. Napa to pertandane pawiwahan sabda budaya? Pawiwahan mengku werdi pernikahan sambut silaning akrami. Sabda pangendikanipun para sepuh, para yai, para masayih ingkang menang murbawasesa syariat agama lan hujjah agama. Dene budaya minangka dados paugraning gesang khususipun tiyang tanah Jawa. Sukramangkara tumbamendo tete somo kalopo cito anggara rakoto Buddha maesa respati mintuna eka twitri catur panca sat sapta hasta nawadasa ong Goro napa pertandane goro nalika semanten namung mikur mati miyos sing wijiling repat punakawan Kilurah Nalagareng, Kilurah Petruk, Kantong Bolongsu mawana Kilurah Bagong ingkang sami gegojegan madyaning Raramba medal tlatah pawiwahan sabda budaya. Irim-irim kembang bopong terate bang terate bang rerayungan lung malengkung
rabbil alamin ya, Gong. Alhamdulillah bungah kang tanpa upama ora kaya esuk iki ya Kang Gareng. Ha iya. Iki jam pira iki? Wah, wis meh subuh. Anggone awake dhewe nderekake bendarane awake dhewe. Ayo wis wancine manjing tarhim subuh mehan. Oh, wah. Alhamdulillah iki disengkuyung karo kadang-kadang saka Magelangan lokalan. Heeh, wah. Truk mau ning ndi to? Truk. Sik. Gek nganu. Buang hajat. Oh. Apa ya, Truk? Heeh, wis kono kadi wong loro. Kadi rembugan wong loro aku tak karo nganu. Dolan-dolan ning lepen utawa kali ana ing Tapel Wates Gunung Sumbing kene, Gong, Kang Gareng. Heeh, ya wis kono kepenake. Sinambi tetembangan ya, Gong. Awak dhewe iki minangka mundi dawuhe bendara-bendarane awake dhewe. Ya sarupan-rupane ya, Gong. Heeh, wah. Kowe iki kakean jejak keprak Solo. Heeh, wah. Wah. Ana udakara nek setahun ya ora mayang ngayogjan. Heeh, wah. Mulakno sikilmu iki ge mancal keprak kaya kacipuan. Heeh, ya ora dadi apa. Senengane ngetan-ngulan, heeh. Iki tetembangan ya. Heeh, ayo tetembangan. Kowe sik engko gek aku ya. Kedep tresnaku nyawang slendang biru. Nyuwun swantenipun Ibu. Waduh kula dereng pitepangan kalih jenengane. Bu, ingkang pojok menika kinarya asma sinten panjenengan, Bu? Oh nggih, nderek pitepangan Mas Gareng Mas Petro. Nggih. Nami kula Ibu Martija. Oh, Ibu Wartijah, monggo nyuwun swantene panjenengan. Selendang biru among ngenaki hati nora tekan batin setiamu. Selendang biru. Wis ra kuat jengate, Gong. Mangga. Tatapono janjimu selendang biru. Thank you.
Truk. Piye, Kang? Isih ning mburi kali po. Ibu Wartijah nggih. J. Martijah. Bu Martijah nggih. J. Jenengan pidalem saking Pundi, Bu? Niki saking Sawangan. Sawangan Magelang. Alhamdulillah. Monggo panjenengan derek amberkahi ndongani putu-putu panjenengan kok putu. Putra-putri panjenengan ingkang ngaos wonten ing api asri salam kanci Subhanul Waton didongaaken, Bu. Nyuwun dongane nggih, mugi-mugi tansah napa ngoten. Lare-lare, kok lare-lare? Nggih lare-larene jenengan nek niku. Heeh. Mas-mas santri, mbak-mbak santriwati ngoten. Mugi-mugi napa? Kowe iki mbok sing cetha nek njaluk donga nggih. Ana tetembungan nek ibu-ibu Waranggana ki wis berkahi ana ing wengi iki dongane gek mandi-mandine. Monggo Bu nyuwun dongane. Muga-muga napa Bu? J. Mugi-mugi dados lare soleh kalian soleha. Amin ya robbal alamin. Kula mboten saged ndonga we niki. Oh nggih mboten napa-napa. Ingkang baku cekak aos ngoten niku pun diamini dumateng para-para ingkang wonten ing Jumantara, Bu. J. Malaikat ugi nyekseni keranten wau pun disolawati kalih panjenenganipun Mas Aan. Bagian adang sega nggih. Mas Aan tasih lenggah teng pundi niki saniki? Truk, rene ta truk? Oh iya, aku tak nyuwun tembang karo Raan sowan rono. Oh, urung tak iki ketara ora tau nyanyi lagu. Nggih, monggo Bu, dipun lajengaken. Oh. Ketara ora tau nembang kowe. Janji selendang biru among ngenai ati nora tekan batin setiamu Selendang biru. kok Mas Wara 1 2 3 nih. 1 2 3. Lali ra tak dodok kothake kok, Bu. Tatapono janjimu selendang biru. Nggih. Sampun niki, Bu. Karang bareng ki ra tau nembang dadine ya ora ngerti nek kuwi urung isih sak apa bahasane sak padha. Sak padha. Truk rene truk. Heeh. Aku tetep karo nembang lerono ya wong aku wis mancing oleh iwak gedhe tenan ya. Ayo eling ning pangeran pangkat iku aku ya arak nembang. Kowe apa iso nembang? Aku sak nembangke apa lagu buta-buta galak oh ya. Sinambi kowe karo jumeneng ya, Kong. Heeh.
Buta-buta galak mulai sing melonjak. Ayo Kang Bagong. Buta-buta galak. Ada. Laras ora laras wek ngomong ae wah. Odele. Alah. Apane meneh? Lera, plera. Nggih, wilujeng. Injing. Kak Dimas. Dimas Bagong. Sugeng enjing. Tasih pepanggihan malih menika. Nggih, pancen jenengan menika tak candhet tok. Ket mau ke tak enteni. Kancan-kancane do kundur jenengan tetep tak candhet ing Oh iya aku. Turise jenengan ajeng mondok teng mriki. Ora. Lah, Aku jane rencana. rencana. Rencana rek mondok. Tapi Kose kasep jarene kuwi. Nek ana tembung kasep ki piye kuwi? Ayo. Ana tembung kasep ki piye? berarti yo lejedelo meneh aku nyumbang iki. Ayo Apa kasep. kuwi? Kasep Ayo. kasep datang bulan mau. Oh, nek iki Ayo jane- dur pondok bersalin mau to. Nek iki jane kuwi ngode. Iki jane ngode. Jane Ngode sing pripun? meh disumbang kuwi sapa jane? Oh, anggih kula amini. Lah iya. Nggih mboten kula mboten wantun nganu kok ngrumiyini Guse kok. Ya ora apa-apa. Jodoh ki. Gus Noval Rumiyin. Jodoh rezeki pati kuwi. Nggih. Ah, iya to menungso ki ora ngerti. Nggih, ora wenang purba, ora wenang Lah iya, ya Nggih. ming nek kaya aku kuwi iso ndongake, muga-muga Mas Dalang ki enggal-enggal pikantuk jodoh ingkang solehah. Nggih Ngono nyuwun wae. panjenengan nganu istilahnya nggih miradati dumateng kula. Wah, Ndongakake. iya. Ora kudu wong kaya ngene iki ndonga ora mandi. Mandi ya kena. Nggih. Iki biasane nek ndonga Allah sok mandi. Weh, nyupatani ki Oh mau. iya. Nggih, sugeng pepanggihan iki. Nggih, tasih sesarengan Kalian para yoga-yoga. kadang-kadang CS Lumbu Saka, Lintang Makukuhan lan samudayanipun. Lan iki salon napa iki? Nganu, Mas Pak AMG. Pur. AMG dia. Oh AMG. iya, AMG. AMG audio lighting lan ugi tasih sarengan jagoan neon. Nggih. TV. Jan kok ngene-ngene kademen po, Kang? Kula. Nggih. Kula niku jane terus pijetan niku wau teng Pijetan. jero niku. Nggih pijetan. Kali Mas Aji niku napa, Pak? Lah niku Mas Aji Mboten. teng mriko. Mboten. Kula tak mriko napa mriki ta jane? Napane? Kula nggo pundi kula bingung jane. Ya, kula nderek jenengan. Kula tak teng mriki mawon nggih. Prayogine jenengan niku pokoke ingkang paring dawuh-dawuh wonten ing wanci gara-gara niki. Heeh, berarti iki wayahe nyanyi sing rada nyemek-nyemek ngono wae ya. Manut, Oh, ngoten iya, nggih manut. apik. Wong kala wau niku enten pamundutan sing dereng dipinangkani. Napa niku, Mas? Podang kuning Podang nggih, keranten nggih. kuning. Wau niku napa ya sepelane iki njur Pulawali karo Walah. apa kadang-kadang Sailendra lak njur iki gek nembe mawon saged minangkani gongso. Dadi iki wis rada beda karo mau ya, Mas ya. Heeh, iki niki mau klasikan cara iki mau ana sing rada semlokek, saiki wis ora ana. Nggih, nggih leres, leres. Heeh, dadi iki wis rada beda suasini, mboten Nggih. suasana. Niki sinambi kalih napa gampile cara kiambak antuke sahur manuk. Nah, sahur manuk. Sahur manuk.
Niki jumenengaken adik kula, Nggih. Mbak Yohana. Nggih, niki Yohana. supados Yohana. jumeneng monggo Mbak Yohana. Dipun Yohana. serpet mataraman Yo, napa yo. support pokok nderek. Ah, wis pokoke kok disepoti. Ah, sampean joget serampat. Aku. Alah. Engko malah kesleo-sleo malah dadi apa? Aku kono. Oh iya. Aku tak sahur manuk ning kene wae. Aku ya bingung kok. Halo. Nggih. Wilujeng enjang Mbak Yohana. Wilujeng enjang. Nggih, ngapunten kala wau panjenengan dereng kula bagekaken keranten wektale nggih. Kagem ngayahi sederek-sederek ingkang saking Temanggung. Niki sak menika wekdal nembe waget ngaturi panjenengan jumeneng. Nggih, mboten apa-apa. Berarti Nggih, monggo pitepangan lan ugi ndedonga kagem adik-adik jenengan lan kakang-kakang jenengan Mahasantri Subhanul Waton monggo. iki dadine etok-etoke niku jenengan ki wau ketelingsut. Ketelingsut. Malah umpetane ndi? Nggih, pancen sing aja tak umpetke kok gawe. Umpetke iki biasane nek bintang tamu pancen keri ngene iki. Heeh. Niki wonten pamundutan podang kuning Mbak Yohana. Podang kuning. Nyuwun dipun bawani riyin ngaten nggih Mbak, kersane jangkep. Nggih. Mbak Yohana ki saking Jepang napa? Mboten. Yohana. Yohana niku Jepang. Kok saged? Kok saged niku lho pripun? Yohana. Yohana dari Jepang. Nggih, nggih, nggih. Nek Mbak selamat, Yohana. anak Tekan selamat, selamat kuwi saka India. Nggih. Niki panjenengan nganu riyin, nderek mangayu bagya dumateng sedaya keluarga ageng. Salam kanci lan ugi Subhanul Waton antuke napa niku wau jenengane haflah atas syakur lil ikhtitam. Monggo, jenengan teko langsung paring donga mawon monggo. Garis miring Kahamat. duwe gawe. Nggih, Duwe gawe. semoga ilmune bermanfaat dan Nggih, semoga Amin. putra-putri mriki dados anak yang Aduh. Soleh dan solehah. Sakin. Ayo pancen muridé ya ana sing wis di bojo kok. Ning ya niki kula amini. Ya ana sing wis di bojo muridé Ayo kuwi. akeh, Lah iya. iya. Pak niki mergo pun enjing niku lho dadine lek selek Nggih. ngantuk. Nggih. Aduh. Nggih, monggo dipun bawani riyin, solehah. Mbak. Ilmu sing Nggih. bermanfaat Nggih. kanggo nusa dan lan bangsa. bangsa. Nah, Nggih, amin. Nggih, nggo Pak. pun Amin, Pun. amin ya robbal alamin, matur Amin. semua. Nuwun. nyanyi. Monggo. Nggih. Atau kok nyanyi rasa dimusiki ra apa? Nadyan bojot temong paksi Kowe ngerti peksi ora, Gang? Peksi kuwi kaya dene bahan sing atos. Peksi kuwi kuntul manuk kok kuntul. Nah, Manuk Pak. kuntul kancane manuk kuntul. Iya. Mangga. Manuk kontul ning tengah sawah. keweta lindeng branta Dicengkokke ini. Ra iso sampean, Kang. Iso, aku modele nggawa dalan sing nyeluwek-nyeluwek kok. Alus manis tur merak ati Wasuwingkon kula golek isi podang jenar Ah, wis
jan cocok Mbak Yohana tenan. menika tasih kuliah napa pun mentas, Mbak? Pun mentas. Alah iki modus ya Ora tegese aku ki ming Weh takon. modus iki, modus. Nek umpama sesuk kuliah kan ndang ditingkaske lagune sesuk mlebu masuk. Alah tujuane ya ora ning kono. Tujuane ora ning kono. Malah sampean itu sujono nek karo aku. Alah. Mangga. Ya wis pas. Iba bunga engatiku. Wis bejo-bejone sing duweni Mbak Yohana. Heeh. Iso nyanyi, wayu. Monggo ya ustazah barang kuwi nek ning Apa iya? Heeh, mulang ngaji iki. Mau mulang ngaji. Walah. Nyanding bisa dadi tombo iso awan ning omah wis ora Ayo jogeti Kang Bagong. Oke, siap. Ora-orane ya cepak kono kae ah. Nggih, ngaturaken dipun pinanggani. panuwun Mbak Yohana, monggo menawi badhe kundur hangedaten nggih malih. Kok sedilit e nyanyi? Hah? Kok sedilit? Yah ini iki cuk wis ora kuat suwe Oh sampean. alah, aku ki jane ya jan kayak kepenak-penake lho. Alah sampean dhewe Lho kadang iki jane ora wis betah. mintip-mintip, wis meh jane kok malah leren iki. Meh mancing menyuro ngono Wah, maksudnya. wah jan wis kemanjon nih. Kang Bagong niki Heeh. kalih jumenengake adi kula wedok malih. Sing Mbak- ndi? Anu Sing lor. Mbak Irma. Oh, Mbak Irma. Mangke kalih Ibu pungkasan Oh, ora. mawon. Jenengan ora. Walah nyanyi ra apa-apa ning kene ajar nyanyi. Oh, wong tuwa ki pancen kudune nyanyi. Piye ben awet nom. Niki dereng wonten pamundutan pramila Nggih. merdika kemawon kagem Oh, Mbak wonten. Irma monggo niki tasih Nggih. kathah mas-mas santri. Nggih, Nggih. request napa Mas Santri? Nah, request. Nggih, monggo adik-adik, mas-mas, Kang Mas-mas, Mbak Yu ingkang badhe ngersakaken kapur barus. Menika saged hubungi Mas Bagas. Nah, Nggih, monggo jumeneng Mbak Irma. Mbak Irma. Octavia niki bintangnya Sawangan. Wah, apa? Heeh. Wah. Waduh. Ya wong loro kuwi Mbak Irma karo Mbak Yohana kuwi. Piye.
Ini, Mbak. Nggih, Ini. Wilujeng Enjang, Mbak Irma. Nggih, Mbak wilujeng Irma. Jeng. Iki jane bapakne iki supir Badhe ning ndi? minangkani napa? Wonten panyuwunan menapa? Niki Nah, iki biasane engko rek duet Mboten karo enten, Pak dereng Dalang enten. iki. Duet karo Pak Dalang ya? Oh, mau Dereng jare enten duet karo pinyuwunan. Pak Dalang. Ora. anu jenengan Ora. kok nate ngevlog teng YouTube nika to? Oh, iki ya YouTuber. TikTok deng kok YouTube. Oh, TikTok. Heeh, kayak lagu apa Napa, kae? Mas? Cop. Lestari. Lestario. Ah, Lestario. Ah, Lestari. Lestari Pak. saged digarap mawi gending mboten niki, Pak? Oh. Mboten, Gus, dingapunten nggih. Mbok Niku- menawi saged dipun gantos kalih sanesipun sing Oh saged. Oh pancen yoga-yoga trampil ki ora Oh, kaya ya, bola-bola ya, kuburi wis. kae Oh, terus. iya, Nggih wis. monggo Lestari. Tetep diancungi jempol nek iki tetepan. Yo Lestari. Nggih.
panuwun Mbak Irma. Wah, kanca-kanca yoga iki hebat ya, Tru. Wah, hebat tenan. Hebat tenan iki. Tak kira kuwi nek nganu ora iso ngayugyani lagu Lestari. Wah, lagi wis pokoke apa-apa iso. Oh, apa-apa iso. Apa-apa iso. Lah kok nyepelekke temen awake Lah iya Oh, kuwi lagi nama aku kan niki. wis takon. Nggih. Arek yo jonan, opo solonan, Ah, nggih. opo seragenan, opo ngawinan ngono kuwi mau iso kabeh kok. Nggih, niki matur suwun Mbak Irma pun minangkani pamundhutanipun Gus Awa. Heeh. Menika nggih tasih kalebet dzuriyah utawi min jumlatin saking keluarga ageng. Salam kanci mriki. Salam Menika kanci. piyayine ingkang lenggah wonten ing wingking menika. Oh. Nggih, panjenenganipun Gus menika. Awa. Jenengan seneng trek-trekan apa ora? Kula. Kula Ah monggo ngijing nderekake Guse menika. Trek-trekan Vespa oke gitu. Oh, alah oke, berarti sing sok ning mlebu ning TV kae. Ah, Oh, kirang langkung ngoten niku. alah. Nggih. Sepedane ijo. Dalem? Ijo. Wah, niku nek warnine maneka warna nggih. Ah, berarti mbiyen pas warna ijo kae. Ah. Berarti saiki cara abang berarti wis ganti. Nggih niki Heeh. kagem napa closing Nggih. statement. Niki panjenengan joget sepisanan malih Aku. mangke awake dhewe lek sebo ngono ya Tru. Oh, mergo iki wektune wis subuh. Jam piro iki? Jamilah kurang seksi. Nah, mlano niki ya wis. Mbak Yohana kalih Mbak Irma dijumenengake ingkang kaping pungkasan. Niki kadose dereng enten pamundhutan malih nggih, Gus. Badhe ngersakaken tembang malih dereng, Gus. Kepiling. Pepeling ingkang dereng dipun pinangkani nggih niki Oh, Mbak Irma kalih Mbak Yohana. Ya. Artisnya Magelang sumangga. Artisnya Magelangnya Indonesia. Langsung mawon mboten usah mbeta bawa nggih. Oh, mboten iya. usah. Yuk kita tampilkan artis yang kondang dari kota Magelang. Nggih, matur suwun Mbak Irma, Mbak Yohana. Kang Mas Bagong, Halo. anggenipun piyambak sesarengan Nggih. nderek dawuh ngarsanipun pepunden piyambak, pepunden kita Nggih. inggih menika Mas Raden Ahmad Naufal Sariful Muna kadose sampun dumugi sedyanipun. Sumangga panjenengan Nggih. paring dedonga dumateng adicara menika nderek mangayu bagya anggenipun sedaya kadang-kadang kakung miwah putri anggenipun sampun ngadani khataman menika monggo. Nggih. Gek mandi-mandine dongane puspa tajem sampeyan. Oh, apa? Nggih. Padahal aku biasanya ora tau mandi. Aku jane nek masalah donga ki
Arek pasrah karo jenengan jan. Nah, nggih mboten Lah, iki jenengan donga iki- dhewe-dhewe engko kabeh donga Jenengan iki kanca-kanca iki- yoga saka mburi ya wis do ndongakake mawi. Apa iya? Nggih. Aku apa? Weh dibatin tok. Aku tak melu tak batin wae le ndongake. Nggih. Nggih, pokoke tak dongake muga-muga do diparingi sehat, Amin. waras. Paringi gampang le golek rejeki. Ngono Sik to. to. Lah nek cah santri kok kon golek rezeki iki. Maksude gus-guse. Oh, ngaten Gus. Iya, nggih, para leres. santri mugi-mugi tansah intine ting mriki saged kerasan. Amin. Pikantuk ilmu sing bermanfaat, Nggih, ngoten kangge tetangga, kangge sedulur, kangge bojo, mbok menawi benjang sampun kagungan bojo, ngoten to. Amin. Nggih, saking kula pribadi, mbok menawi, ora mbok menawi. Sampun ket wau jejogedan kirang saha langgungipun kula pribadi nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun saking kawula cakap semanten waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nderekaken sugeng tindak ngatos-atos wilujeng selamat Oh, mugi nggih. dalem nggih soang-soang Kakanda. Nggih, ayo Kang Gareng. Dek Petruk ning. Heeh. Kang, iya, ayo aku wis ndhisik iki. Iya. Wis tak anteni engko ya, wis suwang-suwang. Heeh. Ayo wis pepelayonan wae yo.